Pemirsa, sawetawis info wonten sela-sela kegiatan panjenengan sareng kula Narataya Kamil ingkang badhe nyukani wartos-wartos paling enggal lan teraktual. Kalih mobil ingkang saweg wonten ing SPBU Dusun Piansa Kulon RT sekawan RW 3 Kecamatan Sumagede Kabupaten Banyumas ludes kopongan Kamis 19 September 2021 siang. Kepala UPT Pemadam Kebakaran lan Penyelamatan Satpol PP Kabupaten Banyumas Andaru Budi Laksono matur antawasipun sedasa 3 WIB dugi mobil Suzuki Carry ingkang dikemudikaken dening salah setunggaling tiyang ingkang boten diputepang tumbas bahan resmi kendaraan. Wonten swara letupan kapireng nalika mobil dipunlampahaken. Nandak mobil meletikaken latu lan murup saking tangki BBM. Petugas SPBU mundut apar nyirep geni ing mobil. Nanging mobil kasebat murup hebat lajeng nyamper mobil ingkang parkir wonten sebelahanipun kagungipun Ibu Sunani. Mobil kijang kagungipun Ibu Sunani inggih tumut kopongan amargi latu sayagam. Pegawai SPBU lajeng ngabari petugas damkar Kepasmen Damkar Kemranjen ngantos lajeng saunit truk pemadam kebasmen lan pos Kemranjen, kalih unit truk damkar induk, kalih unit truk damkar Banjarnegara nggih langsung tumuju dhateng papan kedatosan. Sawetawis tabuh 250 WIB latu kasil dilerem, boten wonten korban jiwa saking kedadosan kasebut. Nanging rugi material amarga prasrawa kasebut dugi Rp1.200.000 yuta. Kapolsek Sumagede AKP Agus Riyanto medharaken sesapunipun kedados prastawa kopongan pengemudi Suzuki Carry melajengaken diri. Ngantos wekdal menika pihak kepolisian taksih nindakaken penyelidikan. Kalau menapa kados dados iku tanggal 19 September 2022 siang. Kados pundi kados menika dados mobil Carry sing musik BBM karena apa kemarin sudah diselidiki dari polisi bahwa terjadi perusakan itu. Menapa wonten korban kedadosan kasebat? Korban jiwa mungkin tapi korban material nggih uang lah itu sekitar pokoknya ratusan juta lah. Mekaten ingkang kula laporaken wekdal punika, kula Narataya Kamil lan sedaya kru ingkang kagungan ayahan undur diri, matur nuwun, sugeng siang lan dumugi panggih malih.